Kameswari. Iciku longkang. Sawetara ndak keparengake lenggah keng prayogo. Kayak para kawula keng padha sibuk ing pendhapa aku. Ngestaken dawuh Kang Mas. Yai katangipun kakang. Wiram timbul. Dawuh timbalan dharma Kang Mas. Pun kakang mundur periksa. Kepiye suwaning kabeh para kawula ing Kadipaten Jipang Panolan. Sedaya menika pikantuk pangestu panjenengan dalem. Nyatanipun sedaya para sureng. Anggenipun nderek sepo menika sampun boten wonten ingkang nggotakaken dhateng palengganipun suwang. Syukur. Sedaya menika kanten nyadung dawuh saking ngeselipun Kamas Kelurahan. Gawe bombongi penggalipun kakang. Yayi Timur lenggah dan prayogo. Nggih, saya akan kau. Dateng Wong Daun. Wong Daun. Kau kanjeng. Dan kau saben-saben dinangkiling pendapi agung. Anjing pun dinangkil mboten jenjeng satemah. Mboten rewes saben kula ngendika. Jadi kau sampun sepuh. Kulo atur itu mengok. Yang periksa ni obah yang lambe kulo. Gih kanjeng. Nyakok gih wetek. Nyuwun pangapunten menawi wonten lepatipun kulo kanjeng. Kulo mundur periksa. Sampun pinten dinten laminipun sore ngorono lan rangkut. Anggenipun minta akan kewajiban. Menawi boten lepat, petangan lo sampun wonten gangsal dinten kalenggahan menika kanjeng. Manut petanganipun wonten taun soreng kekalih pikantuk karya menapa boten. Widalipun soreng sampun kula tata kanti jlimet piyambakipun bidalipun ngangge dinten Jemuah Kliwon. Nggih. Piyambakipun kula keken medal saking kidul mlebetipun. Ingkang atus-atus pangandhan enten sare anggenipun ngendikan. Pangapunten Kanjeng. Nggih. Jemuah Kliwon menika dawaipun Jemua songo, kliwon enam, dados pun panggih gangsal welas. Dados kasil makinipun. Menawi manut petangan kula kasil kanjeng. Matur nuwun. Nanging, ki menapa damu sanget. Kirang dukara sing manah. Kula aturi sabar. Taksih kata para sureng. Dibur. Kamas. Yen nganti sadurunge pas makan bubar durung ono bali ora nang. Bondo becik sowan Rono lan narangkut. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem Kanjeng Adipati sowan kula mboten pinanggih alangan setunggal menapa namung sembah bekti kula mugi konjo semanten ugi kula Kanjeng. Tak tampa nggonmu padha ngaturke bekti ora liwat bojo astuti ku tampanono. Sangat anggen kawula mundi nggih. Selak nyerang panggalihku. Kepiye para madya wusanane nalika kuwe ndak putus supaya menyang ing pajak. Keparenga matur Kanjeng Adipati menawi wonten atur kula ingkang sisih kula nyung guring samudra pangasami. Sanadyan sagunung gedhene luput muing kene aku tetawis pangapura marang kula. Kelampahan Kanjeng Adipati kula tumuju wonten ing Kasultanan Pajak. Ngantos wonten sak ajengipun gapura sinupe turang. Iya. Nanging anehipun aneh yo kita. Inggih.
beke mawon kula lumebet lan adi kula dumadakan menika ical sipatipun gapura. Ngertos-ngertos menika kula sampun wonten ing sak lebetipun guwa. Ingkang peteng gedhek kelimangan. Kabeh. Kula kebutuhan nggih kabetanan Kyai Brongot Setan Kober. Guwa kala wau kula tamani Brongot Setan Kober. Ges. Ical sipatipun guwa, Pak. Nggih, ngertos-ngertos kula wonten ing sak tengahing alas. Gong liwang-liwung, Pak. Jur. Nggih. Kula tamani Kyai Brongot Setan Kober malih. Tamani Brongot Setan Kober. Nggih. Ges. Agus. Ical. Dados udan ingkang deres sanget. Ilang wujud ing alas. Ing ono udan ladeng sinambelan. Menika leres. Sepisan malih kula tamani Kyai Brongot Setan Kober. Ical sipatipun udan kala wau. Kula sampun wangsul wonten ing sak ngajengipun gapura. Bali menyang gapura silamit urang ing mriksa leres. Nanging alaipun lambi kula menika boten teles. Udan deres kala wau. Menika udan kang deres nanging sandhang amurat. Nggih, boten teles. Yo. Mbok menawa saka pintere wong pajang sabanjuri rono lan rangkut kula lan adhi kula soreng rangkut damel cara kanjeng andum gawe inggih andum damel adhi kula kula kan lumebet wonten ing tilam pagulinganipun Kanjeng Sultan kula ingkang damel lontran-lontran wonten ing sak jawining beteng apa pamrihku kula prajurit pajang kersane migatosaken dumateng kula. Mboten migatosaken adik kula. Dados gampil anggenipun mejahi Kanjeng Sultan. Wah, kula soreng kono nggih. Ya ora? Nggih. Pinter kowe, Wit. Dadi sing mlebu adik. Adik kula. Nyangkut. Nggih, Kanjeng. Sawising kelakon kowe andum gawe bisa mlebu ing daleman pajang jur kepiye usanane? Nggih. Kelampahan kula mlebet wonten tilam pagulinganipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kelakon kuwi nggih. Bagus. Wonten papan mriku slambu kula bekak Kanjeng Sultan Hadiwijaya ketingal ngegro Kanjeng. Ambonin sare nggih. Mriku slak mboten sronta raos ing manah kula. Kula tamani Kyai Brongot Setan Kober kadadak wonten sardula ingkang ageng nyamber dumateng kula Kanjeng. Kelampan kula gelut kalian sardula kula wau. Kula tamani Kyai Brongot Setan Kober dus ical sipatipun sardula dados guling Kanjeng. Aja-aja mung mergo kowe wedi. Mboten Kanjeng. Kuwi tenan inggih menika saestu. Ilang wujuding macan sing ana kulit. Inggih. Cep. Sabadi. Kula ambali malih Kanjeng. Kepindoni. Kula tamani Kyai Brongot Setan Kober. Plus modal hati Wijaya. Dereng Kanjeng. Ih, kadadak kados wonten daya ingkang narik dumateng tangan kula Kanjeng. Mbon munamani Brongot Setan Kober menyang jajane Hadiwijaya Wayana geng. Inggih. Narik marang tanganmu. Inggih Kanjeng. Ontong. Dawuh Kanjeng. Wonten kedadosan ing kados ngatemu mbuh pamanggihipun wonten taun kados menika. Menawi kula mirengaken aturipun soreng. Kanjeng Sultan dipun tamani wonten daya ingkang narik. Menika kawastanan Aji Lembu Sekilan. Menawi dipun tamani kirang sekilan mboten tumama Kanjeng. Aji Lembu Sekilan. Bener, yo. Sawising ana kedadian kaya ngono, rangkut. Juru kowe itu ndak apa meneh? Kula ambali malih. Kula metek Kyai Brongot Setan Kober. Bagus. Kula suwun sapandonganipun. Nembe kemawon kula nyaket Kanjeng Sultan Hadiwijaya badhe kula tamani Kyai Brongot Setan Kober. Kula kasamruk slinget, kula lutak ludira Kanjeng. Ora idep
kowe mutah getih, mutah geragal. Hati Wijaya mati apa surik? Tasik gesang, Kanjeng. Hei, tasik gesang. Pramila saking menika Kanjeng Adipati. Cekapo sumanten kemawon. Boten sisa dipun lajengaken anggenipun bali wonten ing Kasultanan Pajang. Saatasipun kula menika pandung boten kapidana malah kaporo kula dipun ganjar bondo donya inggih. Kowe nampa paweng saka Sultan Hadiwijaya. Ndi wujude? Menika Kanjeng. Buang! Buang! Ronolan kowe rakon. Nggih, ora iso badhok. Nek kowe ora nampa paweng saka Sultan Hadiwijaya. Iya. Saged, Kanjeng. Nyuwun sewu Kang Mas Dipati Arya Penangsang. Mbok monggo panjenengan kula aturi sabar, Kang. Astagfirullahaladzim. Stop tempat kowe. Yo. Yo. Kita kaya ngopo kuwi sewindang. Ora apa-apa. Nanging ono lan ora kudu. Aku butuhake balini Bromo Setan Kober. Bromo Setan Kober tak kundut. Ayo. Rangkut Arono. Ayo. Bromo Setan Kober. Nggih, kepareng matur Kanjeng. Tinggal diaturke aja pencicilan ngono kuwi. Bedal sak menika Kiai Bromo Setan Kober kasuwun ngampil Kanjeng Sultan Hadiwijaya mbenjang menawi sampun saged mirunggan badhe dipun wangsulaken Kanjeng. Nggih, saestu. Nggih. Bromo Setan Kober kari wajah. Nggih. Bocah coreng kuwi apa? Sore kepat. Piyambakipun kula utus dhateng Pajang. Supados nidra yuswanipun Hadiwijaya mboten pikantuk karya kepara brosan kok bekintun ing Pajang. Sik, tak aturi sah. Sing luput kuwi dudu bocah soreng. Menawi dene soreng kene pas sithik. Ayo sing luput jebeng penangsa. Dumawah kosok bangsa. Tenanipun iki nglepat dede kula. Banjur sapa sih? Penjenengan piyambak iki nglepat. Lho. Lah kok bapa kuwi nalare piye? Kenging menapa mboten? Apa jebar sithik? Menawi ngaten kula saged ngleresaken. Ngendikanipun kali nyamat penjenengan guru yang ban oyot ban sendi ini murah sengah kering munjung gijo malu pilih gini ya Sultan Hadiwijaya orang tua mau sawring berdomo ngerti nih kok
Sinten ikan kita dipun lepatakan? Jebeng. Yang jebeng Haryo Penangsang orang ngerti, Pak Wenei ngerti. Menopo? Ayo lenggau disik. Lenggau disik. Sorek. Sama toro aku titip nyawamu. Ayo lenggau. Lenggau. Diaturi kon sabar. Wong sabar kuwi bakal subur. Jebeng Penangsang. Yen jebeng Penangsang ora ngerti, bakal tak wene ngerti. Sapa to Sultan Hadiwijaya? Yo Joko Tingkir Mas Karebet. Kuwi ngono bocah sing rudus. Paguron di sing ra ditekani lawan Joko Tingkir yo Karebet. Dadi ora mungkap yen dheweke kuwi duwe pira-pira kasekten. Nanging jebeng Penangsang robo sawar suci. Aku nglegani karo bocah sore. Opat. Iya. Atase sak bocah soreng wis panen mlebu ana kantil pagulingane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kowe rasak-sak ing dalmu. Aku nglegani yen dheweke ora bisa mateni kelawan Hadiwijaya kuwi jenenge pas. Jalanan kalah pangarapi bowo. Bocah soreng kok adepan sak sultan. Neng beda. Beda. Yen Sultan Hadiwijaya adepan sak ora-orane adipati. Ora sah nganggo pusaka piandel kang ampuh mbok menawa karo cuti enjet bakal sirna. Mendaun timur perungkat timur ngadepi hati cuy. Hari pinanggilan hati ini coba dia lokok waduk tak aku sih sabar lereh leren luruh jebeng yen kowe bakal maju ngadepi karo Hadiwijaya jur wong Kendel kuwi duweni piandel kula gadah piandel jur piandelmu kuwi apa brongot setan kober saiki ndi astagfirullah sabar sabar kowe sabar jeng sabar kono-kono tak atur ninggal sore tak aku rilas iya iya aku mau setan kober war saking rogo kulo perkara bronget setan kober kuwi gampang kabeh pun ayo mengko aku to tak aku rilas tak aku rilas bocah sore suki yang dikongkon sing hati-hati ojo podo kenyangan jebeng Penangsang sabar suki aku tak patah opo kekarpamu isi kok bacot aku ngantos kuku dan jagat menawi kulo beteng kesempatan ngelorot palung wani Joko Tingkir bila kulo yang enteng akan pecah bagus yang goyong ngono upama jebeng Haryo Penangsang tak adepake ijen podo ijen karo Hadiwijaya pawani jebeng Haryo Penangsang bakal tak adepake ijen podo ijen lawan Sultan Hadiwijaya pawani Rama Jabar Suti. Sultan Hadiwijaya. Bagus. Yo kuwi sing tak kersakake.
kesel. Jebeng, aku bakal nganekake sarah siang ngelmu ing bulan suro. Kesel pun sing tak rawuhake ora liya mligi Kanjeng Sultan Hadiwijaya karo Jebeng Haryo Penangsang. Kulolan Hadiwijaya. Lan Jebeng Haryo Penangsang tak dapuk dadi pramugari. Tak dapuk dadi pramugari ngacarani rawe Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Salah siki pun ing mengkone ing papan kono bakal tak gawe coro ing tak gawe coro mulosok kuwi jeneng perkara iki dirembuk ana ing Pati Kudus lan maneh anggonmu teko ing Pati Kudus aja nganti kalah dhisik kelawan Hadiwijaya kowe teko luwih dhisik ana ing Pati Kudus. Bopo bakal nyuwun pamit. Ki menapa kok sesuk boten katon? Iya, jalaran aku bakal tepak ubo rampe jare. Ya ra temu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pari. Enjing kula. Sing ati-ati sing pinter kadene garwane. Iki kesane dawuh. Menawur. Dawo Kanjeng Sunan. Sing ati-ati lho ya. Momong bendaramu. Ngestoaken Kanjeng Sunan. Sumeh, sing ati-ati sore. Saking menika kula mundhut tulung. Bisa menika toto-toto.
mereka sampun monggo sarengan tumut dengan panti kudus. Dari mur akan daun kancil. Siati tak pasrai bulu mentah pura prajurit kanggu ngadepi beboyok dan tak atau beko. Iya, itu langsung. Mangga, mangga hati. Isen-isenin dunia ini renor-reno. Beh. Wewan ini renor-reno. Iya. Ya, masalah. Iya, flora fauna ini oke jenisnya. Wih tahu sekolah ya? Oh, entah, berang-berang sekolah. Apa berang-berang sekolah? Ya, sekolah itu. Sinau itu. Bedanya apa? Kewan sing manak harus ngendok itu bedanya. Nah, ini. Musuh goblok kayak alamu ini repot. Lah aku ora tau sekolah. Kuwi termasuk ilmu hewan. Ilmu hewan. Ya ada ilmu hewan kuwi. Nah, bedane ya. Kewan sing ndok karo sing manak. Sing manak. Aku arek ndelok-ndelok enek tengerane. Titikane apa? Titikane iki kewan terutama sing sing ndok. Ya. Sing ndok piye? Sing ndok iki mesti enek tengerane. Karo sing manak. Heeh. Sing anak-anak, sing anak-anak duwe daun telinga. Iki daun telinga. Daun telinga. Daun telinga yang ini ki ya? Gimana? Nah, masih rada daun telinga? Kurang duwe. Ndok. Heeh, ndok. Lah ulo kae ngendok apa mana? Ulo kae mana? Ora di daun telinga apa? Ulo. Ya rada daun telinga ya? Iya. Ndok, ndok. Ora di daun telinga. Ndok. Lah nak gajah. Gajah mana? Duwe daun telinga. Oh, ngono. Iya. Lah nak banyak. Banyak yo ngendok. Ora iso. Banyak ngendok. Banyak kuwi anak-anak ora ngendok kok iso banyak kok anak-anak lho. Aku mau liwat sekolah ini lho ana tulisan. Awas pelan-pelan banyak anak-anak. Ora nek awas pelan-pelan banyak ngendok-ngendok. Enggak ngono. Ora kuwi tegese ngene lho, kuwi bahasa. Banyak ki akeh. Banyak ki akeh. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Iso bahasa Indonesia? Yo, lang kene anggenmu sekolah hebat. Halo. Halo. Namamu siapa? Nama saya Pak Jurewel. Bisa berbahasa Indonesia? Oh, silakan saja. Main di mana? Orang Ndok. Bojonegoro. Bojonegoro. Ya. Kota apa? Kota Sesmogdoyo. Bagaimana penontonnya? Banyak. Orang Ndok. Jare banyak ngendok. Ndok. Lu banyak kok iso tiga kursi bareng. Kowe tak kok piye to jane kok iso? Lanjut. Bahasa Indonesia. Halo. Halo. Namamu siapa? Pak Jurewel. Main di mana? Sekarang di Kota Bojonegoro. Ketoprak apa? Siswa budaya. Bagaimana penontonnya? Banyak. Wih, banyak iso ngerokok barang. Saya tak kok malah goblok kok nyalakmu awakmu. Lha banyak. Ya awakmu ora iso kok. Oh iya, Pak Konyil. Halo. Waduh. Gimana kabarnya? Baik, baik. Sekarang main di mana? Di Bojonegoro. Ikut kesenian apa? Ketoprak Sesmo Budoyo. Bagaimana penontonnya? Tidak sedikit. Apa jenis umumuan ini kok? Nenek banyak ayo ngendok.
masa banyak iso tuku kartu. Aja sok ngateke sing barang ora bener kok. Nasib, nasib. Lah iki. Nasib. Turu kasur kempuken. Loh. Turu amben katosen. Sing penak turu ngendi? Enake mangkring kaya pitik ngono. Kok anak wong kok mangkring lho. Kasur kembuken kloso katosen. Nasib, nasib. Nasib, nasib. Mangan sego beras kenak. Kenaken. Sego jagung keseret. Keseretan. Mangan apa enake? Enake mangan kuburan. Kuburan warak kuburan kon mangan. Iki menungso nyeleneh numpak bis kebanteren. Pedah motor kademen. Siapa numpak apa? Ya lo diseret lo. Seret jaran. Enak. Astagfirullahaladzim. Gusti nyuwun nyapura. Alah. Gusti alah. Rusak nasib. Apa ini enak tsunami? Perkara apa? Aku ki tenan nyawa aku iki arek sedina iki. Lho, ngene lho, Kang. Permasalahan iki apa? Pokoke iki aja ngomongne tangga-tangga dina iki aku arep melunga. Lunga nyang ndi? Pokoke aku ri minggat timbang kowe engko roh bangkiku. Lah iya perkarane kuwi ngopo? Walah, kowe ora ngerti ta perkarane iki lek anakku ki kocapo ki luwe. Luwe njaluk mangan. Kadang aku ora ndek duit, aku utang duit karo si Jopeng kuwi, Jopeng. Utang dhuwit 50.000 aku ora iso nyaur, moko janjiku iki. Lek aku ora iso ngowe aku mesti diantem iki. Gampang, gampang. Gampang piye? Tak aturik. Beres. Atur piye? Wis manut ora aku wonge ngerti dhewe wonge kula lah. Sekali anu peres-peres. Ini olahragawan kok. No. Ini petinju kelas berat kok. Lah ora aku ngene iki buka selebaran. Lho, kae woro-woro sapa sing ngalahno dhewekne? Masalah tinju kuwi hadiahe 5 juta. Terus karo munye kuwi tak du tinju karo Jopeng. Dan kene arep mateni aku ya. Ora bisa. Aku selawase tinju ora tau kan tinju karo penting sing ngatur. Wasite. Wasite kowe. Aku promotore. Ya. Oh, ngono. Aku ditonyo tenan. Aku diantem tenan semaput piye? Lho penting kok ana aturan mainnya. Oh ngono. Tenang, nyaur utang. Terus tenang ning nyaur utang. Ki apa lagi? Lah kowe ngono kowe. Wis ora sadi, ora sadi, ora sadi. Ngono kuwi. Ki, oh iki bakul rombengan iki. Iku apa kuwi? Juara. Sabuk juara. Apa? Sabuk juara. Sabuk piye iso? Iki ora medali emas, medali black iki. Penghargaan goblok. Ana penantang. Judi wae. Sopo? Kowe? Lho, duduk. Duduk. Promotor. Aku arep golek kontak perkara utangku. Apa? Lah ngono kowe, lah ngono kowe, lah ngono kowe ngengker ae. Bro. Iki nyapa kowe? Ayo, promotor. Mana tokone promotore? Promotor piye? Promotor, kowe tak ditinju karo kontet. Karo kontet. Yo sik to. Kuwi ngono kuwi, iki petinju apa arep gelut? Kuwi nganggo sarung tangan. Oh. Wasit. Oh, ana juri ne padha. Ana no. Ora nganggo ngono kae. Yo. Yo. Sik, bagianmu nyel. Sik, tak. Kowe bagian anu tak siarne. Sing nganggo sarung tangan, sarung tangane. Sarung tangan. Aku sarung tangan gak enak, sarungi bapakku enak. Yo, sarung tangan. Komplit. Silakan kedua petinju ke ring masing-masing gua langsung. Para diri kontrol. Para diri sekalian. Dalam acara utang piutang. Gelar tinju. Gelar tinju profesional siswa budaya. Siswa budaya. Inilah juara bertahan kelas terbang mini melawan kelas terbang jengki. Kelas terbang jengki be. Yo, kelas terbang jana mini karo jengki. Ora enak kok. Enak. Inilah juara bertahan Michael Hoppe. Ya, ya, tinju. Tenang. Kontrol C.
Kontrol ya nih papa nih, kontrol rasa dikontrol. Enggak boleh curang. Peraturan, peraturan. Terus gak ada papa nih loh, terus gak ada papa nih. Rasa dikontrol. Bosek. Lu rene papa nih. Kontrol saya kono. Bersih. Kontrol saya durak sih. Ajun. Bersih? Bersih, Pak. Kontrol. Gak ada papa nih, wes. Bersih. Lu duluan dah bersih lu. Ini tidak boleh bermain curang. Curang ini kapan ini? Kapan ini? Tak kontrol sih. Boleh lagi. Gak! Cara ini ngono. Mati lo musuhnya, Kak Isa. Ini lo biasa langsung. Bosok, nake. Kasih ya, Rok. Oke, cara ini. Kaya lo, gue kaya aku. Ligo sih. Juara bertahan. Michael Jobing. Oke. Lawan. Siapa? Melawan Mickey Mouse. Melawan Jolivo. Memperebutkan piala utang piutang. Ya, berat badan Ci Jopeng 170 kg. Berat pukulan 1 kintal. Dan Jolivo berat badan 250 kg, berat pukulan 2 pon. Orang imbang nanya, orang imbang, balik bertanding 11 kali, kalah 20 kali. Hahaha. Juara 20 kali itu kalah. Kalau menang aja. Yo. Juara bertahan nih, weh. Mulai ligo se. Di sudut merah, Choleo. Oke. Eh, Ustaz, apa harus gua? Di sudut dingle kok. Pak, sekarang permisi, Pak promotor. Iya, saya akan mengaturkan masalah peraturan. Peraturan. Eh. Mosakiat. Oke, bagi kedua petinju. Iki piye? Wis gampang sih. Peraturan kalau nung 1 mulai, nung 2 istirahat. Nung 1 mulai, nung 2 istirahat. Itu tinju mau ketek. Tenang, tenang, tenang. Ayo, tung pisan mulai. Tung pisan mulai, nung loro prai. Lu gue lo. Saenake petinju manut kok ya saenake. Si, pelindung gigi. Pelindung gigi. Iya apa? Sama curang. Diberi nilai yang banyak. Eh, kok sopo pangan nih? Eh, roti nih gini apa, Isa? Wih, dia ganti luntu. Pelindung gigi, ya. Masa dipangan lo nyangopon. Petinju sampel. Harapan. Eh, Rana, Rana, lu. Dari sarapan. Sarapan. Oke, sekarang 27. Mulai dong. Ayo. Tak kene. Oke, mendekat, mendekat. Petinju orangnya diklek lo, Pak. Oke, salaman. Salaman dulu, Pak. 27, salaman dulu. Silakan. Salaman dulu. Buang kok, iso. Mulu enggak usah. Nah, selamat dulu. Nah. Nung 1 mulai, nung 2 istirahat. Awas. Hei. Ini lho, ini petinju pajaran enggak usah. Ayo. Tenang. Masa sih domba ini hilang kok.
pada ada minumannya, tenang Pak, tenang, tenang, minumannya ada. Minum, minum. Sip. Sekarang kami tampilkan. Sip. Kata emang bujudeng ya? Ronde pertama. Musik. Hey, ayo. Ternyata
kau, saya. Kau ini. Aku masuk dari sekolah. Saya. Kumpah saja. Kumpah. Ya. Tenggah kumpanan. Ah, iya. Ya, terus. Ya, berani. Berani. Wes wes stop lah. Api. Wes, anu apa? Ini ya. Yeah. Sementara yang menentukan kalah dan menang adalah dari SMS Anda-anda semuanya kami terima. Iya, Pak. Apa enak? Petinju didongkrak itu ya, Nek. Aduh. Oke, dongkrak licik. Pengumuman sekarang pengumuman pemenangnya petinju juara. Sik, rusuh. Pengapes aku perkenaan. Lah nyampok ki, Bos. Pentil bola gemoi. Rusuh antem nek ora manut cung kok. Oke, sekarang Michael Hoping mendapat nilai 2.500 dipotong tang warung 250. Ya, apa sah? Tang warung. Masih mau njaluk 250 jadi potong. Njaluk suka bungkusan urung bayar kok. Dipotong 250. Menjadi 2.250. Ya. Ah, Mister Jolewo mendapat nilai 4.500. Ya, oke. Oke. Dipotong kendaraan 2.500. Halah. Pemenangnya mana? Pemenangnya adalah juri. Ya. Terima kasih. Si tinju aku kok. Si tinju aku kok. Jopeng, menang kok kalah. Ya, buatnya mesti ya menang ya kalah. Gila apa kaya sana? Itu. Gila lho, mesti janang. Lujeng, enjing. Pancen, aku pengen parek dawuh marang kue kabeh. Iki. Dino iki Kanjeng Rama Sultan ngersake tindak. Ngaten, kemujur yang panti kudus. Oh, ngaten. Kalau asik penjara, wah, kok tenggir iki? Kue-kue dikeparengakin dari ake, tindai Kanjeng Rama Sultan menuju ke panti. Dipun parengakan? Beneran. Kono ki wis pas panen buah-buahan. Nah, kue. Pokoknya ada kok mulai bawa buah kok kono. Wis, monggo. Mumpung sesuk, ayo tinggal di gelak lagi. Monggo. Pakai kulo nunggu, Jero. Ya, kulo nunggu ya. Ya, wis. Nyanyi. Soreng gus diutus supaya baris pendem. Setelah sampun sumat jalan baris pendem boten sampai kipun panti putus. Yen kaya ngono iki bakal tak wiwiti. Kursi palungguhan iki bakal tak raja. Ngerti? Bakal tak raja. Mengko yen wis tak raja jebeng Haryo Penangsang ora kepareng Buhaning Bopo. Dan bareng ledak, wonten papan mriku. Ya. Jalaran sapa pawongan kang lungguh kursi wis tak raja. Bakal apes dayane 40 dina lawase. Badhe kula ikut-ikut ketikanipun Rama Jawarsuti. Nah, sing ati-ati lho ya.
Bopo Jabar Suci. Lan Bopo duweni tembung sasmito loro cacai. Sasmito nyoto lan sasmito gaib. Lan sentakan gak ake ini sasmito yen uyah kuwi rasane asik, yen lombok pedes cukup yen. Lho iku suwan Kang Mas. Ana kok pak itu kita suwan. Ing panti kudus sampun krawan panjenenganipun Kanjeng Sultan Hadiwijuy. Wis temen ing panti kudus. Nggih. Wong taun dawuh Kanjeng dan kuwi timur iki kados mono padha bare sependhep aku kan nemoni Sultan Hadiwijuy. Wis tak kendhawu. Waalaikumsalam dok. Monggo ya Sultan. Hadiwijuy pangestunipun Kakang Riyo Penangsang. Kosok wangsulipun Kakang Penangsang balis ing sakara-kara boten wonten rupeto ing tumempuk dhateng Siwolan Raga. Kakang Riyo Penangsang nika kesangeten. Nggih menapa Yai Sultan? Dulur tuwa ora kena dikangeni. Kenging menapa? Sampun dangu boten rawuh wonten ing Kasultanan Pajajaran. Yagung pangaksanipun Yai Sultan. Dangune pun panjenengan jumeneng Sultan. Kula dereng nate suwan ing pajak. Awit ing Jepang taksih kathah pakaryan ingkang kedah kula rampungaken kadhisna. Nggih boten napa-napa. Nanging mangke menawa wonten kalonggaran, monggo kersa rawuh wonten ing Kasultanan Pajak. Ya sawah. Monggo ya Sultan kali menawi. Lho, nuwun sewu Kanjeng Sultan. Kene napa Kakang Kemal? Badhe tindak pun. Badhe lenggah. Kanjeng ngerso dalem sampun ngantos lenggah ing papan mriku menika palengganipun ingkang kagungan dalem tamu kedah lenggah dhateng mriki Kanjeng Sultan. Romo Jabar Sudik nembe netepi kewajiban. Kula nampi dawuh kapatah pinangka dados pramugari ngacarani rawuhipun Yai Sultan Hadiwijuy. Mila ingkang menika monggo kula arti lenggah pun palenggan niku. Monggo. Ana apa malih? Menapa malih wonten pramugarinipun wakile sing kagungan dalem ini lenggah mriku nggih pramugarinipun. Panjenengan tetep lenggah dhateng mriki Kanjeng. Bosu. Menapa wonten harap tulenggah wonten sakiwanipun dipati menawi kelampahan menapa boten badhe ical kali bawanipun monggo lenggah niku pun sewu Gusti Kanjeng sampun dipun dahar ngentikanipun Gusti Kanjeng Adipati Arya Penangsang. Adipati utawi ratu menika menanyun keraton menika wonten ing panti kudus isinipun namung murid lan murid nanging Kyai Sultan sampun kan. Monggo kali kan. Kula tak lenggah wonten ing papan ngriki kemawon mboten menapa. Kados ngaten. Sampun. Monggo pinarak wonten ing papan ngriki. Sampun. Ana kene enak. Kados ngaten. Nggih. Nggih. Wong ora gelem kok dipaksa. Nggih, mboten napa-napa. Kyai Sultan. Panjenengan iki mawon ora tuk boten wani lenggah wonten palengganipun Rama Jabar Sudik. Saya kula namung sak adipati. Mila anggen kula ngacarani rawuh panjenengan kanthi cara adek-adekan kemawon. Boten menapa-menapa, Kang. Monggo sik. Matur. Pun sewu Yai Sultan. Kula
kepingin ngertos kados pundi swasana ing Kasultanan Pajang. Ing Kasultanan Pajang ayem-ayem lan tentrem. Nanging kakang, nembe-nembe menika geger kakang. Geger bab menapa? Kathah maling ing Pajang. Pajang kathah maling iki kok aneh. Anehipun menapa? Pajang menika kutha ingkang ageng. Kathah nayaka prajanipun kaya dening pemanahan Wila Mertolan Wuragil. Lha niku kangge napa? Apa mung dibayar tengok-tengok kok kanthi negarane geger. Kakang Dipati Riyo Penangsang janipun sampun boten kirang-kirang. Para nayaka praja nggih penjagi dateng katremaning Kasultanan Pajang. Nanging wong jenenge maling. Maling kuwi mesti golek limpihe sing duwe omah. Sak pinter-pintere sing jaga isih pinter sing maling, Kakang. Lajeng kosok pangsulipun ing Kadipaten Jipang Panolan kados pundi? Jipang Panolan ayem tentrem. Wiwit surup Suryo nganti nganti gagat Ragino ora ana lawan kang ditutup, nanging ora ana maling mlebu ing Kadipaten Jipang Panolan. Mula Jipang tentrem. Gusti Kanjeng, pancenipun leres dawuh pangandikanipun Gusti Kanjeng Adipati Haryo Penangsang. Benere piye, Kakak? Jipang Panolan niku ayom ayem tentrem. Ning kula piyambak niku gumun, Kanjeng. Gumune apa? Maling-maling-maling menika kala wau ing Pajang. Nek diopiak, lho, mlayune kok dateng Kadipaten Jipang Panolan. Mlayune maling ning Kadipaten Jipang Panolan. Nggih. Yen kaya ngono, Kakang pemanahan ki ngarani Kakang Dipati Riyo Penangsang bupatine maling. Mbok menawi ngaten. Manut. Nggih. Mboten kula silah. Kula akoni. Nek prajurit Jipang niku dumadi saka maling. Rampok. Lan kecu. Nanging sedaya kula kelempakaken, kula cakup, kula belasi jiwanipun. Kersanipun dados tiyang ingkang migunani tumrap bangsa lan negarane. Inggih, kula ngertos Kakang. Nanging maling kula wau mbok menawi gadhah kepitangan. Kepitangan menapa? Kepitanganipun maling ngaten. Lha kanca. Yang kue maling ojo kono yang kono awet yang kue maling kono kono yang konangan kue digebuki oleh-oleh ane Raspiro gedene kue dipateni. Tinimbang kue maling kono yang papan kono luwe becek kue maling lo kono yang Kasultanan Pajang. Kok ngaten? Awet yang kue maling kono yang Kasultanan Pajang oleh-oleh amu bisa kanggo mangan selawase urip. Mbok menawi ngaten kepetangane maling. Oh. Kyai Sultan Hadijing. Tetane pejengan kuwi ngarani yen Jipang kuwi nggone wong mlarat. Pajang nggone bondo donya. Ki kula kon nanging mung kandhet ing jroning kutha raja papan dununge Bondo Arto. Nanging jabaning kutha raja mapan ing desa sing akeh wong kang uripe kekurangan. Nyatane Pajang isih akeh maling. Nanging padha-padha mungkin nate ngrungokke pitunge maling. Oh. Aran rungono. Nggih. Hei kanca. Yen kowe arep maling aja maling ning Jipang Panolan. Bukan dari Sumatera. Apa sebabnya? Apa kowe durung ngerti? Sapa kang jumeneng Dipati Jipang Panolan? Ora liya Gusti Dipati Haryo Penangsang. Lagi kemujine wis jengi. Sapa Haryo Penangsang? Praning Suryawiyata. Sapa Suryawiyata?
mantah Sinduk Ningrat Abdurrahman Saidin Panetep Panetep Bomo Kholifatullah Akbar sebisan ing tanah Jawa. Dadi ketane Hari Penangsang niku turun Ratu Candaratu bujut Ratu kula maling dewekti ora wani mlebu ing laladan Cipang Panoran. Lah becike maling ning dicap niku capi si maling. Kula ayo kowe tak jak do maling menyang Pajang. Sopo sing dadi Ratu Pajang? Hadiwijaya. Sopo Hadiwijaya? Mas Karet. Sopo Karet Ben? Dejoko sing lair ning desa Tingkir katelah Joko Tingkir. Sopo Joko Tingkir? Wong sak anake iki kebo kenongo. Lantari iki kebo kenongo. Wong desa kesa-kesa. Uripe mung sarwa-rasa. Ini cilik ora nanti ngrasake kepenak. Kula bareng dadi ratu rumangsa kepenak. Dulure do diundang kabeh. Lek Kang ayo kowe do mrene melu aku. Aku saiki dadi ratu, uripku tak kepenake palupine kaya pemanah. Sopo pemanah iku? Wong desa. Saben dina ngetutke laku ning luku. Dijeng Kutharaja didadekke prajurit. Kulino sobo sawah kongkon nyegel pulpen apa iso tulis boten saged ora iso wilo kulino nggawa keranjang narik bareng dijak urip ning kraton kongkon nyegel bedil kulino nyegel arit muneke bedil apa iso ora iso wilo lan merto kulinane buyang jalan dijak ning Kutharaja wong mangkung gedhe lan tumbak apa iso ngecake mesti mresek kula negara ora tentrem mergo ratune ora wibawa. Oh ngaten iki Kakang Rio Penangsang kula menika inggih gumun sanget dhateng badan kula piyambak. Ing menapa kok kula ing sak atase kula menika botah saka desa ning giniyo kula menika dipun pilih dadi ratu karo para wali. Ani kula putih para wali. Nuwun sewu, nuwun sewu. Menawi nyenggol asmanipun Pahari kula piyambak kok kirang tri. Menapa sababipun para wali menika milih panjenengan marneni jumeneng ratu wonten ing kasil Tanpajang. Wali menika wonten tetenggan saking balabi makna tegese titah sing caket dening Gusti meruk sadurunge winara milih panjenengan pas sebab iku menapa wali milih wong saka desa. Wong saka desa menika wiwit cilik rekoso nek wis dadi ratu mengo marang kawulane sing uripe kesrakat migatosaken dumateng pagesanganipun kawula tembung mentalanipun saged kembang amanat penderitaan rakyat. Nek benten nuwun sewu lho. Nek sing dadi ratu menika anake wong gedhe, wong sugih, kuwasi nalindra, adaanipun lho nek mboten sedaya. Adaanipun nek sing dadi ratu menika wiwit lair brol sampun kinemulan bondo lan arta. Ora tau rekoso. Weruh kawulane ora tumindak apa-apa. Sagetipun namung glendhoke wetenge dhewe. Kemana men? Arek. Cetak tekan. Mingkemo lah men. Kakak, mingkemo. Nggih. Sampun. Wong rembug bab maling bae kok malah arep dedeki piye to Kakang? Sembrono depan karo sok. Sampun sampun. Kakang Dipati Riyo Penangsang hadi. Kula badhe nglajengaken rembug bab maling. Nek iso sampun itu umbal iki. Oh iki menengo Kakang.
Nyuwun sewu Kakang, kula sampun. Inggih. Wilujengipun para kawula ing Kasultanan Pajang menika cikatelpun. Malin ingkang damel kisruwen Kasultanan Pajang ketepeng. Sasampunipun ketepeng ngaku yen malin menika lare sore andhanipun Kakang Adipati Priyo Benang. Kayu sopan hati wijoy ojo gampang percaya jojo pawongan iki mung kekudung lolan macam lan menih kayu sopan hati wijoy kudu bisa mbuktekke opo buktine bocah kuwi ngaku sapa jipang padha paling kala mau dibuka bukti kok kan opo bukti tenan linggih sing go nyukil lawang kae Kakang Rio Penangsa ingkang dipun beto maling ingkang mlebet wonten ing Kasultanan Pajang menika badhe damel mejahi kula Kakang Rio Penangsa Sultan Haji Wijoyo iki tepang iki menika usaha gagan kula rokon setan kober menika pusaka panjenengan iki iki pusakane Kakang Rio Penangsang jenenge Romet Setan Kober. Piye? Lah wong sing kober wae kaya ngono. Lah Rio sing ora kober malah gede. Oh, iya padha. Menawi menika saka panjenengan. Inggih, rahayunipun kula menika taksih sugeng lan taksihipun ayomi kalian Gusti Kakang Rio. Yai Sultan Hadi Wijoyo. Ing menika pusaka kiyaten ing Cipang Banten. Namanipun Sultan. Matur nuwun. Pusaka menika mboten dumadi saking Pesitawa. Nanging tumatos saking Kancing Gelung. Ngerti Kancing Gelung? Menawi Kancing Gelung kula mboten ngertos, nek Kancing Lawang kula ngerti. Kancing Lawang kuwi nutuk biatukmu. Luang suwi menika dumadi saking Kancing Gelung kagungipun ora tumas nyawa. Lho ampunipun magila kiyo setan kobra menika. Menawi dipuntungaken ngalor gunung jugluk segoro asat wit-witan dadiake lemah sigan apa ampunipun bro setan kobra Kakang Rio Penangsa inggih rahayunipun kula ugi gadhah pusaka nah pusaka menika tilaranipun bapak kula Kebo Gnomo menika naminipun pusaka Kiai Cote. Pusaka Kiai Cote. Cerubuk Kiai itu. Pusaka jenenge kok ora nyeni. Ana apa wujude? Pusaka menika ampunipun magila kita bak. Jenenge wis ora nyeni. Menawi panjenengan kala wau dawuh. Yang gunung jugruk segoro asat yang dilungi brongot setan kobra. Ning dumawah ning kosok wangsul. Menawi to dipenulungi kalian trubuk Kiai Cote. Gunung Jugrog bisa pulih, segoro asat bisa amber banyu. Menika ampun saged Kakang Pusaka. Tetapi pun ampuh menika. Menika inggih. Pusaka menika inggih ampuh saged. Ampuh menika. Nanging menawi saking pemanggih kula kok ampuh menika. Ampuh menika. Ampuh. Dimen coba pripun? Amung kula. Wis. Jebeng Penangsang rangkakno. Gini joining iki gedhe pemanahan.
nyadong duk yo ngatur pemut to. Iye dereng wonten lebah ajrih dumateng Gusti Kanjeng Adipati Arya Penangsang. Kanjeng Sultan. Kok kaya ngono iki kok malah padha tindak. Nyun pangapunten. Iki karo sampun dangu kula mboten pinanggi kalian Kakang Rio Penangsang. Lajeng kula wau gojek sawetawis nyuwun pangapunten. Wong kaya ngono kok gojek. Kuwi jenenge ora gojek ning tenanan. Nyuwun pang. Kanjeng Sultan. Sare siang dino iki iki jenenge nyandung matang. Dadi ora bisa diterusake. Ayo golek dino sing gojek meneh ing mengkone kanggo mbabar ngel. Menawi to kados ngaten. Tinimbang ing kasultanan Pajang Kumplang keparang kula badhe nyuwun pamit untuk wonten kasultanan. Kanjeng Sultan. Kaya ditundung mbok naketang sedina gedene rong dina. Aku isih kapan jare. Mradelaken dawuh pendingan niku Kresna kalian. Nanging nyuwun pangapunten kula mboten saged. Paring Kakang Rio Penang sepiro kaluputan sing depan ngerti kakang aku nyuwun pamit para baik dia lewat segera suntik tahu yen orang monoran dari sontak rahayu ini lo bawa senan umpama ora neng kene monoran dari depan tapi teman ini terus balik ini besok panik saya balik lah kok isih diambil ora kepak. Dengan paring daun kaya ngono. Kenging ngono apa mboten? Bapa wis nyepeng astane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Jebeng Penangsang Rangkakno. Jebeng Penangsang Rangkakno. Empun, pun kula rangkake. Kuwi jenenge ora dirangkakne, kuwi jenenge disarungke. Mengken dirangkakne kuwi dirangkakne ana anggane Hadiwijaya. Kalian sasmito. Taun. Dawu. Kerek no aku bujung Hadiwijaya. Gimana? Mbok menawa yen jebeng Penangsang bakal tetandingan kelawan Hadiwijaya. Duren musuh timun durene Hadiwijaya timune jebeng Aryo Penangsang kok ngaten penyang nias dateng Aryo Penangsang bapa tak takon ya iki bapa tak takon sapa sing lenggah ana palenggane kula sing lenggah ana palenggane Rama sapa kula lho kok ngekel to sing lenggah kene iki lho sapa aduh mati aku kulo Penangsang Penangsang wong tuwa anggoning budi daya mergo kepengin njunjung jelajating anake kurang tanggap ing sasmita bapa lak nate dawuh ana sasmita uyah asin lombok pedes yang bopo ngandak aki kaya ngono jebeng Aryo Penangsang orang tanggap pamikir muka pandep deng bol kurang kecepat sutik urus langsung kunjung sambut kutu matus menengatkan suku pangan tiga dipun apa jabar sutik sinten ingin anglenggai palingan yang sampun pun paringi raja hati apes kawan dosa yang
banjur wonten kinaripun menawi ngaten angin menika lajengaken gegayutan jebeng penangsang ndak aturi sabar. Kados Pranala sing jebeng penangsang yen bapa ngrajak ananing kursi kuwi mung sarana. Yen sarana kuwi bisa diwiragati nanging yen kodrat datan kena diwiragati. Ning ki sarana kena diwiragati. Menawi ngaten sedaya kenging dipun wiragati kaya ngono. Nanging jeng ana lakune seranaipun kaya jebeng Haryo Penangsang kudu talak roto 40 dina lawase talak roto sekawan dasa dinten lanipun ya kentongko sepisan jebeng Haryo Penangsang kudu poso cegah dahar lan sare sekawan dosa dinten laminipun kaya ngono keng osaga keng angka loro kudu dana driyah sekawan dosa dinten ya paring gogo pawongan tenandang kaluwen saga saga keng angka telu ora pareng caket wanita. Iya toh, saja ikut pelenggong. Di sopora. Ingin ongko tiga mboten pareng caket wanita. Patang puluk dino. Sekawan dosa dinten laminipun. Kaya ngelirik mawon mboten par. Ayo raulah. Saga, saga. Sampun malih namung sekawan dosa dinten laminipun. Kulo mboten caket wanita satus dino rapatean. Saga. Bagus. Kulo saga. Keng pungkasan yo keng angka papat. Jebeng penangsang ora pareng duka. Mlenggong menang. Terus. Upami ing keng pungkasan dipun ijoli Bondowarto kados pundi? Lho. Iki laku kok dijoli? Ora kena. Ayo kudu dilakoni dhewe ngono. Kudu sabar petang kulo dina. Patang kulo dina ora pareng duka. Saga. Kulo saga. Kaya ngono. Yo kuwi. Wong taun kawu Kanjeng. Lan kadangipun kakak heran timun. Uga marang timun. Uga marang poro soreng. Kuwi krungu dhewe. Aku supaya nglakoni sabar petang puluh dina suwene. Rewang-rewang ngono aku. Kuwi aja beda marang aku. Nek kuwi beda marang aku ora ndadak sesuk-sesuk. Saiki rak mati. Lho. Lah wong durung wae kok wis paring duka iki kepiye to, eh? Menapa sampun dipun wiwiti? Ayo sudah dimulai. Piye? Dipanak sami mugi-mugi sedaya srana menika kula saged ngalambai lan kinabulan ciptaning wanah kula. Wong tuwa tansah nyuwun ana Gusti kemurbing mati muga-muga kabeh karepmu bisa kasembadan. Aja lali sebagian suara hajur. Ada di sampun rambu sumangin kulo tilarkan panen Jepang sampun dan kemarin kulo panen pada langsung ikan pada Jepang pak sama kulo itu tak kadang yuk saiki pembaringan bali bintang Jepang panoran untuk Thank you.
menawi badhe ketemu kula wonten ing panti kados kakang kemana. Sampun-sampun Gusti Kanjeng. Kula menika bidha saking Kasultanan Pajang ati kula mboten kepenak. Najan to wonten nawala unjuk kersa panjenengan supaya tindak mirunggan apa tumon wong sultan kok tindak dhewe. Manah kula menika mboten sekeca mula kula nderek panjenengan. Inggih-inggih kakang. Sakmenika ngersakaken tindak pundi badhe kondur wonten ing Kasultanan Pajang. Wonten menapa Kanjeng Sultan kepar matur lepat nyuwun pangaksami. Wonten apa kakang? Menika sampun celak Gunung Donorojo. Donorojo. Menapa mboten prayogi ngersa dalem hampir dateng Gunung Donorojo mertinjo ingkang raka kanggo Ratu Kalinyamat. Oh inggih. Menika sampun celak kali Donorojo. Kados ngaten mawon kakang. Ingkang ngertos margi tumuju wonten ing Donorojo Ratu Panjenengan. Dados prayogi niku panjenengan angrumini lampah kula mangke kang badhe gantos tampah perkawis menika mangke badhe kawula aturaken dhateng kersanipun Gusti Ratu Kalinyamat. Oh nggih, nyuwun tampi kuwasa menika. Romo Sultan Katimbal. Senajan iki rawan dipeperangan nanging kudu nganti kendhar kamrayikane badhe tansah kesaget dening Iki sapa iki? Iki kula semanggo. Iki maksudku
iya ya sembrana siapa enggak? Semangkin dan wis pak ya? Semua prihatin semangkin prihatin, perih banget perih banget semangkin lantai prihatin kowe ning gunung Danaraja ini derek sapana diri akan pipi kali nyaman kali nyaman kades ngaku nanging luar sewu lajeng penjenengane kosing nek kowe durung suruh aku iki isih gak pernah pini sepuh ing Kasultanan Pajang pemana apa nek ngaturi aku kok ya wis ngene semangkin lan prihatin. Sedelo meneh dalan iki bakal diriwati ngerso dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kanjeng Sultan tadi tindak wonten papan. Yen mengko Kanjeng Sultan Hadiwijaya tindak ing papan kene upama kowe ditamu, aja ngaku jeneng semangkin prihatin. Ngaten nggih. Kowe tak ganti pamikat sih, kowe pamilut sih. Ingin napa kates ngaten? Watake Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi ngene lho. Watake ngono kuwi. Napa niku wae? Lah wis. Lah aku disebut karo Kang Bo. Napa durung? Masa kurang banter. Seneng marang kenyo. Ngaten nggih, Bu. Kula mengko kudu dibeda supaya pun besok mukti ing Kasultanan Pajang. Kan jenenge ganti kan? Kae mamane anu Gotrik diketindung. Bandung. Mak, wis ngerti to? Nah, saiki nek wis ngerti, ayo padha mrono mengutak tudu wicarane kepiye? Nek Kanjeng Sultan tindak oleh papan ini. Iso aku. Ayo cepet. Ayo ayo yen koyo. Niki iso ya mriko. Kasultanan Pajang tak mukte akeh oleh Kasultanan Pajang piye? Wonten papan mriku nderek sinten? Lho, ya nderek aku to. Nanging mboten kula ajek karo rikala. Kali nyaman.
Boyong wonten ing Kasultanan Pajang kalenggan menika kang Mbok Ratu Kalinyamat. Yayi Hadiwijoyo. Ing. Sumpah kula ngantos kalenggan menika dereng wujud. Kula saking menika yayi kula dereng ngersakaken kondur ing Jepara utawi Pajang yayi. Oi. Menawi to kados mekaten mboten dados menapa kang Ratu. Namun kula badhe mitrang kalian peningan pun Kanjeng Ratu Kalinyamat. Sadèrèngipun kula menika sowan wonten ngarsa panjenengan pun Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Wonten ing margi kula wau kula kepanggih kalian lare putri kalih cacahipun ingkang nami pun Pamikatsih lan Pamiluj. Sejatosipun sinten menika Kang Mbok Ratu? Menapa nyandalen kesukan Yayi Hadiwijoyo? Ing meniko semakin dalah prihatin putranipun Kang Mas Bagus Mukmin ing kaperwatan ingkang sampun suwargi Yayi Hadiwijoyo. Oh semakin lan pria iki sarehne lare kekalih sampun dados yatim piatu. Kula-kula wentah kula beto minggah wonten redi Dono Raja mriki Yayi. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Mesakaken sanget lare kalih pun semangkinan priyatin cemondhok wonten ing papan mriki. Menawi to wonten lilaning penggalih Kanjeng Ratu Kalinyamat. Lare kalih semangkinan priyatin menika badhe kula boyong wonten ing Kasultanan Pajang kados pundi Kang Mbok Ratu? Badhe kagem menapa, Yai? Mbok menawi panjenengan sampun pirsa to Kang Mbok Ratu? Kula sampun ngertos. Sinten to tenanipun njaluk? Nanging nuwun sewu Yayi. Ing. Menawi njandalem ngersakaken lari kekalih. Menapa njandalem saged mupu sayembara kula Yayi? Menapa sayembaranipun Kang Mbok Ratu? Iki sampun kelajeng. Semakin dalah prihatin menika kula sayembaraaken. Soa sinten kemawon alit saged tenggarak ageng mejahi riya penangsa ganjaranipun lare kekalih menika Yayi Hadiwijoyo. Menawi to kados mekaten keparang kula lumengser kula nyuwun tambahing pangestu Kang Mbok Ratu. Wong badhe kula pamitipun. Thank you.
gatos kakang kemana? Sak menika ugi kula perintahaken dhateng kakang pemanahan. Benjang-enjang nyarengi mlethek ing Surya. Panjenengan siaga ageng. Prajurit agul-agul saking Kasultanan Pajang. Kula badhe nglabrak wonten ing Kadipaten Jipang Panolan, kula tantang ijin padha ijin Adipati Wiyo Penangsan. Kanjeng Sultan, boten maipun kabrawa teng penggalih kang. Nanging Kanjeng Sultan, menawi panjenengan badhe mangsah dhateng Jipang Panolan, nuwun sewu lho nggih, nek menang ora kondang, yen kalah ngisi-ngisini. Nuwun sewu Kanjeng Sultan, kepengin nusung pawartos kados pundi saksampunipun ngersa dalem pinanggih Kanjeng Ratu Kalinyamat. Mesakaken sanget. Ing pengangkah kula badhe mboyong kanggo Ratu Kalinyamat wonten ing Kasultanan Pajang. Nanging kugup santosaning bukti mboten kersa. Kakang Pemana, rekaosipun kanggo Ratu Kalinyamat inggih kasebab saking Kakang Rio Penangsang ing Jipang Panola. Lajeng kersa dalem kados pun kamila ing benjang-enjang nyarengi mlethek ing Surya. Panjenengan perintahaken kalian kawula ing Kasultanan Pajang. Kulo piyambak ingkang badhe nglabrak wonten ing Kadipaten Jipang Panolan, kulo badhe benajeng kalian Adipati Rio Penangsang. Kanjeng Sultan, kulo mboten maipun sepinten kabrama teng penggalih dalem. Nanging kulo trimut king menoh ngersa dalem menika Sultan Penangsang menika namung Adipati. Menawi tandhing menang ora kondang, kalah ngisini-sini. Kanjeng Sultan, menawi ngersa dalem dahar atur guru kathah senopati Kasultanan Pajang, menapa boten saka guru atek-atek ing praja kemawon ing lumawat dhateng Jipang Panolan? Oh inggih, menawi ngaten ngaten kau peningan dia warakaken dhateng para kawula ing jagating Kasultanan Pajang. Inggih, badhe kula sayembaraken dhateng sinten kemawon alit ngerangket agengipun mejahi kakang Haryo Penangsang ing kasul Kadipaten Jipang Panolan. Badhe kula ganjar bumi pati lan alas mentauk sasigar semangka. Bumi pati sasigar semangka lan alas mentauk. Alas mentauk. Nggih. Menika kados ngaten ngestokaken dawuh dalem kula badhe perintah dono swara mbiwarakaken perkawis menika. Kula tenggo wonten. Danang Sutawijaya lan kowe Wasis. Kowe baliyo dhisik nang kasultanan dene uwa bakal sowan ana ngersane wakmu juru mertani. Ing papan kono bakal njaluk ketimbangan. Kepiye prayogane laku kowe besok sing nempel kawi bawan ing Pajang kan. Menawi kersanipun kados ngaten sak sampunipun gatos ipun cekap tinggal kunduran Kasultanan Pajang. Sing hati-hati ya, Ger. Kono-kono. Kados pundi menawa mboten wonten ingkang mumpu sayembara. Awit kula sampun kiyo warakaken sinten ingkang saged mejahi Adipati Rio Penangsang badhe kula ganjeng. Nanging ngantos mriki dereng wonten pawartos babar pisan kakang. Gusti Kanjeng keparenga ngunjuk sisih nyuwun ing panjenengan. Ngantos kalenggan menika babar pisan setunggal kemawon dereng wonten kawula dalem ingkang wani mlebeti sayembara. Opres Kanjeng Sultan tepung gelang agen kula mbiwaraken ewedini sedaya kala wau wonten salah setunggalipun tiyang ingkang mumpu sayembara kula wau. Menawi kados mekaten menapa inggih badhe kelampahan kula piyambak ingkang badhe maju perang kakang. Mboten Gusti Kanjeng sampun kesesa ing penggalih ing atur meninggal
kalenggar niko Gusti Patih Pramonco Negoro ngantos jengkar saking pidaleman kepatihan namun pados sawung pinangka sinten kawula kang wani mejahi Aryo Penangsang menawi kados ngaten dipun tenggo kakang kados sedaya sapa kak kula suwun omong-omong kakang kuwi Kanjeng Sultan saking pundi kemawon kan sowan dateng ngersanipun Kakang Ki Juru Mertani. Kakang Juru Mertani namun sakderengipun ingkang ngagem aturaken sumpeming panah iki sampun kula tampi dawuh sami-sami Kakang sanget anggen kula nampi kenging menapa panjenengan menika sampun sarat awis dangu mboten nate rapuh wonten ing Kasultanan Pajang. Kenging menapa Kakang Jumetan? Mboten wani suwan. Kenging menapa? Menawi mboten wonten parmesukan. Kok ngowang-owarian dan Kakang Jumetan? Kok kadingaren janur gunung sesarengan kalian Kakang Pemanahan? Sajaipun wonten migatos. Namung badhe nderek nyekseni. Nyekseni dan iyi nusak nyekseni menopo iyi nyekseni wonten ipun woro-woro ingkang sampun dipun biwara akan menika kanjeng sayembara dan iyi kados mekaten kanjeng kados pun di kakang kemana leres kanjeng sultan kakang Juru Mertani menika sagah dados seksi atur kula ing badhe konjuk kersa dalem. Oh, ngaten. Ngingingi bab sayembara menawi wonten kepareng dalem, sayembara menika kula pupu piyambak Kanjeng Sultan. Panjenengan pupu piyambak nggih. Sampun panjenengan gale saestu menika. Sampun. Kados ngaten Kakang Jumetan. Mboten sisip aturipun pemanahan. Iki kados mekaten. Ini butuh dados menopo malah langkung prayogi dados bumi pati sasegar semongko kalian alas mentau menika mangkinipun boten dawah dateng sinten-sinten nanging dumawah dateng panjenengan kan matur nuwun menawi ben keparengaken. Oh inggih Nyai Nun Sewu ana Kanjeng Rama Sultan kepareng matur lepat nyuwun paksam eneng apa kan menawi bapak pemanahan menika badhe ngrabaso perang wonten ing Kadipaten Jipang keparengipun Danang Sutawijaya badhe nderek. Putraku, Danang Sutawijaya lan Wasis. Ibu katimbalan. Ora susah dahar apa sing dadi kersane wakmu pemanah lan uga wakmu Juru Mertani. Kowe isih cilik nggih. Tak umpamake kowe kuwi isih jabang bayi sing durung cukup pupuk lebu yang tengku yang kulitmu nganti beset sapa sing kang bakal tanggung jawab kaya ngene iki ibu ra nirmakake nggir aja yo nggir Danang Lapas ati balen iki mau benerane ibumu Prameswar senajan to aku mau mudar bo aku yen tangan sira bisa kloron bakal derek aku perang amoko perang ki mau kecep yo ditulis omongan bu aksara bu baik mau tetep kecil kula yang gersak ojo kuen dari akhir apamu kemana nanging kesultanan penjenengan kan sini tepi menawi kula kemutan kedadosan wonten ing Panti Kudus ngerso dalem Kanjeng Rama Sultan meniko adep-adepan kalian paman Adipati Roh Penangsang rosing batos kula mboten tarimah upami boten wonten ing Panti Kudus badhe kula jangka-jangka piyambak paman Adipati Roh Penangsang. Wis cukup ana dalem wae karepon ibu yo nggir Danang Sutawijaya. Nuwun sewu Rama. Menawi Kang Mas Danang Sutawijaya badhe nderek semanten ugi kula Rama. Kula badhe nderek Kang Mas Danang Sutawijaya. Orang bapak pemanahan iki tindake ora tindak pariwisata. Ning maju perang.
mengko yang nanti kena sasaran yang kegaman yang nanti ono opo apa nih sing kelangan sopo aku ojo intel sewu Kanjeng Sultan mboten kok kula nduga dawuh dalem mboten Kanjeng Sultan upami danang lan wasis menika gadah tekad ing kados mekaten pas lho iya awet menika ngersa dalem taksih muda karem olah kridaning kanuragan lan paprangan mila saksamunipun kagungan putra putra panjenengan nulak dhateng ngersa dalem pundi wonten jamaipun wah menika dawah tebel saking wetipun mboten wonten kanjeng lajeng saking pemanggih panjenengan iki menawi dipun dhahar kersanipun tumut dhateng kula kanjeng akhirmi atus putra. Mangke wonten tengah-tengah ing peperangan menika umpami wonten menapa menapanipun. Kados pun ditandha jawab panjenengan. Kula ing sagah nanggel. Saestu. Iye umpami beset kulitipun tetel balungipun kula dalah kakang juru mertani ing sagah maloyakaken rak ngono to kakang. Iye leres kados ngaten. Kepar matur lepat nyuwun kumpangaksana. Bu inggih monggo dipun kali langkung rumi. Awet putra wonten ing Kasultanan Pajang menika namung kekal. Danang Sutawijaya kaliyan Wasis. Panyuwun kula Kanjeng Sultan sampun ngantos putra kekalih menika dipun kula ngandhut Kanjeng Sultan. Percaya karo pun kathah. Ora-orane ento Danang lan Wasis iki mau bakal nemoni bebon. Danang lan kuwi Wasis katimbalan. Iya tak lilani. Ning enten ana sawetara ya. Senopati saka ing Kasultanan Pajang. Lan pun Rama meling marang sira. Sadurunge sira iki mau tumuju ning tengah-tengahing peperangan, sira bakal sun kanteni pusaka keagungan ing Kasultanan Pajang sing ampuhe magilo-gilo sing jenenge Tumbak Kiai Pleret. Tumbak iki tak paringake marang sira Butas Sakti. Melinge pun Rama marang. Ojo nganti Tumbak Kiai Pleret kira mual saka tangan. Rama Sultan sampun terang tumuju sabda dalem. Kepareng badhe nyekel Kiai Pajupan. Apa? Main kados ngaten kepareng nyuwun pamit. Ayo monggo kula titip anak. Kalau prajurit ing Kasultanan Pajang sampun jejel pipet ndang budal dateng Jipang Panolan. Budal mengko nganggo pitungan aku tak ndonging disi. Iki arepe budal perang. Nggih, perang iki pisan nganggo gelar-gelar iki werna-werna arane pisan. Nggih, ping pindho ana okel lanaka. Mula seliramu tak cantik iki mau, ayo padha nggunakake akal luwih disik kemana. Pripun-pripun, monggo, kula menika ora wiwit dateng griya sampeyan.
nek ngendika kok mau nganggo sasmita jane niku pripun kakang Jung? Ok, akal pripun? Ngene lho, mana? Kowe weruh kali sore apa? Ngertos, ngerti. Nggih. Kali sore kae jembare tanpa ukur bebasan. Nggih, bener toh? Nggih. Selagi ini lan lumai wong sing liwat kali sore kuwi mesti bakal apes. Apese pripun? Prajurit dirit nyabrang rambar. Ini lho tak kata. Mula pun kakang iki mau ngersakake nganggo akal. Prajurit sing saka Kasultanan Pajang aja nganti ngliwati kali sore. Terus ndak apes. Dari api saya pripun? Yang bocoro gandeng kali sore itu jembar tegane rumpit dalane mongko ki iki pikiran mar perjurit sing saka kas sing saka kabupaten Jepang Panolan nggih pripun munggah jurang medun kali urung mlakune mengko urung munggahe maneh ketemu karo perjurit Jipangpan yang nganti perjurit soko Pajang kaya ngono ateges perjurit soko Jipang Panolan ini mukuku. Terus prelo gini pun kados pun wih bisa nih si ono coro mana wih ngerti toh gagak riman titiannya Aryo Penangsang wih jaran sing ora tau metu soko ngedokan pakane wae suket kolonjono suket pilihan. Lah kuwi yang bisa perjurit sing saka Kasultanan Pajang golek jaran wedok. Sampeyan ki yo lucu. Nek Adipati Aryo Penangsang numpak gagak rimang, lah kok danang kok numpak jaran wedok iki? Pripun? Aja ngremehne jaran wedok. Nek kono oleh jaran wedok dikapake. Nek wis oleh jaran wedok, nggih ubate kae dibuntingi. Buntute, buntute kae digilingi. Engko ben ketok. Jaran wedok buntute di batili. Di batili. Lah, ya kuwi mau. Ya terus, lah kuwi mongko jaran, ndane kowe upama ora kaya ngono. Menungso kok. Lah iya. Terus pamriye? Lah pamriye? Riyo Penangsang kau yang wis nitih turangga gagak rimang sing wis ora tau petuk karo jaran wadon. Nggih. Wis ora manut karo karepe Riyo Penangsang mesti weruh karo jaran wadon kuwi mau mesti bedar. Oh. Dadi jarane si danang beda. Beda. Gagak rimang mesti katut karo jaran beda. Waduh. Nggih. Lah iya. Mula nek eneng apa-apa ki wong tuwa aja ditinggal. Oh, ngoten. Kakang. Nggih, ngoten nggih. Kok tak golek jaran wedok. Nggih, terus Kakang nggih. Kodril! Tunggu!
Ayo terus ke, ono apa? Terus ke, ngomong mas. Ngombeke aja akeh-akeh to. Ganggu wae, monggo jamong. See you.
jelek bimbar kancing pungkasan baginipun para Broto Kanjeng monggo matur. Matur ingat kancing. Dereng rampung angin tegang salah bro Oh!
Ayo dadi atur ngerso dalem. Ayo.